Denisa lanu gede Dewa matur suwun tau yuk esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran goleki sing tak sayang mubeng pinter anggon goleki ora krasa esuk awan kanthi bengi eman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mentok ning apa kegancangan tak rindik saka kadowan sarwi ngoceh dheweke ngalih encokan wela kae tak jaluk mbok aja ngete podang kuning agawe pikirku kope rerek ireng tak sawang katon manise ati bunga yen lakon dadi dheweke ora bakal atiku kajuang liyan yen si podangan lutut ati kepranan ora mendo atiku tan saya ndotro tak sranani sono mikatku lote ben